Ilahing Hung ilahing awignamastu purnamasidam. Awignamastu silat mringguang jagat karana siram tandha kawisisaning bisana. Sono sinau lan wilopo estu masih lestantun lampahing buddha jirantur tutur katelo tulo tulat mrilabden paradya. Winurusita upama prameng niskara karang kegya tumiyeng jaman Purwa. Winisuda trah ingkang dina madama pinardi tameng lalata mangke tekap wasaraning gupita. Tanun renggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggeng panggung panggunggung sang mrengkata. Anenging negari pundhita ingkang kaeka adi dasa purwa eka marang sawiji adilinuwih dasa 10 purwa marang wiwitan. Senadyan kathah titahing dewa ingkang sinangga ing pratiwi kinasongan ing akasa kirapit ing samudra racak sami anggana raras nanging datan kadya ingkang ginupit ing dalu samangke yekti ingkang sinebat gumelaring kasatriyan Madukara. Sakti kasatriyan Madukara peranganing negari Ngamarta ingkang duk rumuhun den lenggahi Jim Dananjaya. Nalikane para Pandhawa babat Wanamarta satemah Prabu Jim Yudhistira teluk mring Pandhawa. Apantesta kinarya pambukaning kandha saratri mangke awit ngupaya negari 100 tanantuk kalih nadyan 1000 tan jangkep sadasa. Sakti kesatriyan Madukara watara triyujana jembaring wewengkon winatesan kesatriyan sawu jajar miwah bumirtau. Wendan wanguning wiwara rinengga sarwa asri. Kacenoh lamun wignya ingkang yasa wisma. Puraya Madukara winangun joglo pinayu sirap galihing kestuba. Saka guru reksa Jatiwasesa den ukir lunging gadhung rumambat manghayat minggah. Cinakep ukup selaka menur. Pinetha sekar trate kang nedheng mekar. Umpak geng sila kumalasa. Pinate akik wangun gambar peksi jiwa-jiwa. Jrambah jejubinan sela kartika. Tinalasah sela kaca naratas prapting talundagan selam Kresna. Tatane tin nata miring tinunda-tunda lir candhi plataran jembar kinembon peparasren sesekaran nenggih kembang bakung tinunu pinggiring peci. Sekar terate kumambang madyaning blumbang melati menur tuwin mawar jajar-jajar uruting banon. Sekare abyor kadya rinonce ronce luhuring pendhapi wonten teja wangkawa hangenguwung. Kekuwunge nawung wilis harbut praba kelawan soroting Hyang Pratanggapati. Punika sung sasmita lamun ingkang mangasrama wonten ing kesatriya Madukara yekti satriya traing Witaradya ingkang kinacek sagung adasih tuhu mustikaning titah. Lah sinenta wau ingkang hangrenggani kesatriyan Madukara? Wenang sinebut dasa namanira sakti ingkang kekasih Raden Harjuna, ya Raden Janaka, Wijanarka, Permadi, Pamade, Suparta, Indra Tanaya, Pamadya, Setya Margana, Palguna Pandusiwi, Pritasuta, Gudakesa, Dananjaya, Kumbang Ali-ali, Kiritin Jisnu Wibatsuh, Anagaya Sang Mahabahu. Pramila kekasih Raden Janaka tuhu satriya ingkang mumpuning saneskara temah wenang sinebut toh jalining jagat. Pamadya mengku werdi panengahing Pandhawa. Suparto saekti titisin Jim Suparto ing Wonomarta. Setya Margana tuhu satriya ingkang teguh ngugemi pangandika Palguna krana lahirira nyarengi mangsa Palguna. Indra Tanaya saekti satriya linangkung ingkang pinundhut putra dening Bathara Indra. Dananjaya satriya ingkang demen dedana. Pandu putra atmajane Prabu Pandu. Jisnu punika pangejawantahe Hyang Wisnu ingkang binelah dadi Kresna lan Harjuna. Wibacaya Kiritin labet menang hangratoni widodari sekati kurang siji maha bau. Mengko werdi satriya gentur teteki. Dasar satriya bagus warnane apeng awak banyu gaya teja. Dadake angringin sungsang sudibya ing ngayuda bangkit mancing ajur ajer mancala putra. Mancala putri tautate sinarayeng Jawata. Narabasing mengsah turta luhur budine utama lelabuhane. Bebasan agal tan kena dinulu, lembut tan kena jinumput. Rena tetulung ing kasangsayan, datan aurat ngurbanaken sarirane mrih karaharjaning jagat. Kaloka kekuwunge kawentar karaharjane kasatriyan Madukara. Krana kaprebawan katresnaning Sang Arjuna mring sagung kaulan ingkang rinengkuh rinangkul rinipta tataning kulawangsa. Sesantine sesanggem ing ngembat sami samat jinamadan senggut sampat sawega hangudi misuwuring kasatriyan Madukara. Prujuri sajuga sengah bagus pamadya kepareng lenggah ing madyaning pendhapi kadhep ingkang garwa kinasih nenggih kusumaning ayu Dewi Wara Sembadra. Kawimbuh sengseming raos Sri Sang Arjuna dene garwa putri Banon Cinawi ingkang wis nggerbini handungkap Sapta Candra. Parandene ing mangke sang pamadya maksih wonten gegembolaning raos krana pamintaning Sang Kusuma Dewi denira nyidam kaworan marmagya ngrawaken ingkang raka nata ngamarta Prabu Puntadewa nata Ndorowati Prabu Sri Bathara Kresna mewah ingkang raka nata Mandura Prabu Baladewa. Datan kantun pisohanipun Raden Haryo Setyaki. Rewu sing samekta mangkono sang bagus kepareng ing galih arsa rukmeng daya. Dadya mangkono pangudas marening driya ingkang dereng kawiyasen lisan. Bye. Sritinon ing pasewakan busana maneka warna sebak puspiteng udyana yang pancarasaro rukma renggeng manik nara narata Obra-brabanya sumirat Obra-brabanya kang sumirat nyaring teja liwaran ler ke lace siring dadit wimbo kekondombre wingin katiuping maruta maruta bondo Swaran mangambar kongas ngebeki madyaning pasewakan tandya. Om Om. Duh Hyang Agung, mugi ngayomana dateng dasat kawula. Koko Prabu Kunta, jimat pepunden kula wonten ing Marcapada prapting delahan. Koko Prabu rawuh paduka kepareng ingkang rai ngaturaken pambagya panakrami tuwin sembah pangabekti kula mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Koko Prabu. Kadanging pun Kakang banget ing panarimaning pun Kakang ndadekke bong bong penggalihe pun Kakang Yayi ora lewat astutine pun Kakang tumanduka marang sira Yayi Yayi Arjuna. Nuwun kapundi ing mestaka paring pangestawanipun Koko Prabu mugi ndadosna jimat paripih Koko Prabu Ndorowati miwah Koko Prabu ing Mandura. Rawuh paduka keparenga ingkang rayi ngaturaken pambagya panakrami tuwin sembah pangabekti kula mugi kunjuk Koko Prabu ing Ndorowati saha Koko Prabu ing Mandura. Nyuwun sukma jagat mangadya linuwih. Ya Yayi, banget tak tampa ndadekke bombong penggalipun Kakang. Pangestunipun Kakang wae gage tampanana Yayi. Yayi Arjuna. Ngaturke pambagya lan pangabekti banget tak tampa ndadekke gumbiraning manahipun Kakang. Puja bratanipun Kakang tumrap marang Yayi Arjuna. Nuwun dahat kapundi Koko Prabu? Rawuhipun Koko Prabu tetiga persasat Jawata tetiga pukulun Bathara Darma Sang Hyang Wisnu miwah Sang Hyang Brahma ingkang nedya maluya bumi jer inggih namung paduka ingkang pinangka dados surya pepat jaring manah kula Koko Prabu. Arjuna pitaya bilih rawuh paduka badhe anjalari padhang ing swasana kesatriyan Madukara. Koko Prabu, jagat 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 dewa bathara persasat lumaku ing wanci panglong kepapak obor sewu. Muga rawuh Koko Prabu Puntadewa Kakang Prabu Kresna lan Kakang Prabu Baladewa bisa mahanani katentreman. Yai Arjuna lan sira Yai Sembadra, pun Kakang melu bombong dene ora suwe maneh sira bakal momong putra. Ya wa ing katresnanira ingkang kinandhut dening garwanira Yai Wara Sembadra. Sawijining kebungan gedhe dene si Adi pinercaya dening Hyang Agung minangka lestarining tumuwuh Yai. Duh adhiku dhe adhiku. Syukur mangayu bagya sekedhi jumurung. Ora ngilangake kekudanganing swargi Rama Prabu Basudewa saka panduganipun Kakang ya bakal wiyose putramu mengkone persasat bisa anyembuh kasuwargane Kanjeng Rama Prabu Basudewa. Pun Kakang melu bungah Yai. Yo Yai. Yai Arjuna. Semono uga pun Kakang ing Mandura gedhe pangarep-arepipun Kakang. Wiwit dauping siadi nalika semono sira Yai ndak pondhong Bratajayana ing tangan tengen Permadi ing tangan kiwa. Mubeng ana alun-alun Ndwarawati. Kanthi pangebang-ebang besok ing gala darbe turun ingkang sembada njunjung darah Mandura. Mula bareng pun Kakang mireng pawarta yen to diajeng Sembadra bakal babaran. Banjur semengko praptaning pun Kakang ana ing Madukara. Senadyan bebasan ora bisa udu barang kang katon, nanging udu panemu saora-orane donga pamuji. Supaya lahire jejabang ing besuke wilujeng sabe tanpa gethek cacat, tanpa ciri ya lahir ya batine. Inggih Koko Prabu. Saestu ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami. Iya Koko Prabu. Muga kabeh dawuhmu bisa anetes. Yai Arjuna lan siya Yai Sembadra. Ya mung ngene Yai, marmaning pun Kakang iki daya-daya prapta krana kodheng sotaning galih ora liya muhung aturira Yai Arjuna nalika semana. Yaiku pemintane garwanira ingkang nyidam kaworan. Samangsa tumapak ing upacara Sapta Candra kandhutane Yai Bratajaya kepengin siniram dening Yai Panenggak ya Werkudara. Mongko kaya kang wis sira sumurupi, Dimas Aryasena kalenggahan iki malah mentar murca saka praja wis watara samadya warsa. Mongko nganti tekan saiki durung ana pawartane Yai. Hanjra ingkang puspitarung kasiliring samirana mrik om sekar gadung ngas gandanyo ing maweh raras ratnaning driya om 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 ing Koko Prabu inggih perkawis menika ingkang ndadosken jibeg bebeking manah kula. Mendranipun Kang Mas Bratasena ingkang persasat pepes ing pangajeng-ajeng. Arjuna jumbuh kelawan kahanan iki sira yai ingsun pundhut bisa legawa sabar narima ngadepi kabeh lelakon ingkang sinandhang yai Yai Arjuna. Inggih Koko Prabu Ndorowati kula nyuwun dawuh Janaka. Penjaluke Wara Sembadra ingkang mengkono mau ayo wong nganti ngribeti rasamu gedene nuwuhake durgamaning Tyasira yai. Merga seka pengrasanipun Kakang panjaluk kang aneh tumrap kang lagi wewek waja iku tuwuh saka moganing jejabang. Merga ngene, yuswane jejabang ingkang ana garba wis ngancik Sabta Candra mono kena diarani sungsang bawana balik. Ingkang werdine wis sawega sangkep bakal weruh padhang hawa. Mongko sejatine lamun nganti ana lelakon kedadean jejabang lair ing umur 7 candra iku kena diarani bayi tuwa. Ingkang kala mangsane malah banjur dadi tetungguling titah yai. Yo, Yai Arjuna. Pun Kakang uga mathuk karo panemune Yai Kresna. Yen garbini jangkep 7 sasi kuwi wis sawega sangkep, wis tingkep, tegese wis titi lan jangkep. Nanging saka pangrasanipun Kakang rene nyatane nganti tekan saiki Dimas Werkudara durung timbul parayogane nggone nyirami Sembadra disuli wae. Yai Puntadewa apa Yai Kresna apa pun Kakang ingkang nyuli Werkudara? Koko Prabu sing gedhe pangapuramu yen tanggane nyirami aku kudu disuli, aku ora bisa nglakoni. Lho lho. Sebabe apa kowe ora bisa nglakoni, Sembadra? Kakang, sadurunge aku matur nanging aja nganti salahing panampa. Awit nalika semono aku meminta marang Sing Hyang Agung kanthi nglakoni semedi jroning alam ning-ning. Wau, gawang-gawang katon sumunar cahyane Raden Werkudara kaya bisa madhangi jagat iki. Ya wiwit dina iki ora ana ingkang tak impi, tak idam-idamake. Nggonku Ngandhut 7 sasi iki kejaba amung siniraman dening Raden Bratasena. Kuwi Kakang Prabu. Jagat Dewa Bathara. Yen ngono, apa bener yen to murtane Dimas Bratasena iki ana sambung rapete karo sasmitane Hyang Agung kang tinampa Sembadra? Janawa, apa si Adi wis budidaya murcane Sena? Koko Prabu, estunipun kula sampun utusan Kakang Semar supados ngupadi jengkaripun Kakang Mas, nanging ngantos engga wekdal mangke dereng wonten pawartosipun. Krana Kakang Semar malah ugi dereng wangsul Koko Prabu. Senadyan pun punta ugi sampun tepung gelang anggen kula nyebar wadya. Angluru pernaipun parandene cabar tanpa karya Koko Prabu. Koko Prabu ing Mandura tuwin Dwarawati. Wah, ladalah. Yai Kresna iki piye? Mongko upama perkara iki yen nganti Yai Sena ora enggal kondur, banjur kepiye lelakone adimu sakloro niki? Koko Prabu. Yai Bratasena menika satriyane negari ingkang kedah gadah jejiban ingkang awrat. Inggih menika rumeksa rahayuning nusa bangsa lan negari, minggahipun dhateng katentremaning bawana. Makartining satriya ingkang tansah ngadepi dhateng owaging siripun kawontenan kala wau saged sembada menawi tansah angulir budi angudi undhaking seserban anggayuh wuwuhing kawruh. Lelampanipun Dimas Bratasena ingkang kawuri kula kinten menika ugi saged kinarya ancer-ancer. Rikala Yai Sena ngeblas tanpa pamit lajeng manjing samudra, sinten ingkang andugi bilih lelampan menika jebul tuwuh kanugrahan nampi kawruh kasampurnan sangkan paraning dumadi saking Sang Mrubeng Marbudeng Rat. Inggih Sang Dewa Ruci. Pramila Kresna pitados sawetahipun bilih makartinipun Dimas Aryasena nilar praja tanpa pepoyan kala wau tartemtu mboten wonten sambet rapetipun kaliyan kawontenan bawana. Samboten-botenipun Yai Sena gadah gegebengan lan gegayuhan ingkang sinandi. Pramila Koko Prabu, kula lan paduka menika namung menang meminta mugi timbuling Yai Werkudara ing benjang saged anjalari jayaning Rat Pramudita. Koko Prabu. Sigra-sigra yen mramana kanca, sigra ngraketa nawang sesangka. Ong ong goyang lenggahing Sri Nalendra ambek marwa sing sang katri gumulung mangrempak. Ong katri gumulung mangrembah ing waja gurda gurureka kiri kiri gurda gurureka kiri kiri gumregut magut mangajab. Ong set gebyar katalika wau. Kathah-kathah pangandikanipun ingkang raka tetiga, nata ing Amarta, nata ing Dwarawati, miwah nata ing Mandura. Akhira lejaring penggalih Sang Pamadya Raden Harjuna. Nanging caritaning mriku anglenggahi kanyut minangka wardu. Kanyut wong angganten wardu wong akekecoh. Nyeranga durung abang ida dereng manjing ing pratala. Kasaru geger Pasebajawi. Wonten sawening Nalendra saking tanah Sabrang kepareng miyak sagung para ingkang sumewa. Dadosaken horeking pasewakan, kanca, kanca piyak, kanca piyak ana daya mikir njaluk dalan, njaluk dalan. Thank you. Sinung wadi, sinung wadi jagat kinari. Amung mbak lumembak ombak ing samudra. Ae ana, ae ana bale lumut ambek kanggeng awita dedenceng dencengan. Oh, mangke rumiyin kisana ingkang nembe rawuh sadereng lan sasampunipun keparenga kula ngaturaken pambagya panakrami sami manggih karaharjan kisana nunamit pasang Kalimantabe cinebatna ing lodone dumawahing tawang tuwang. Inggih Raden, inggih, inggih. Inggih awit mundhi pangestunipun Raden lulus raharja pisowanan kula, mboten manggih halangan setunggal punapa. Kejawi saking menika sembah pangabekti kula kunjuk Raden. Inggih kula tampi nanging dawah sami-sami. Lajeng keparenga nyuwun pirsa mboten kok ateges tambuh yen nidik saking ageman paduka menika jejering Nalendra. Lajeng Nalendra saking negari pundi lan jejuluk paduka sinten? Inggih, inggih, inggih. Nderek Gladiwanuh nglang tepang kula menika wingking saking negari Parangrejeng. Dene ingkang sudi mesani dhateng kula, kula pun Prabu Dewa Ratmuka. Prabu Dewa Ratmuka. Inggih, inggih Raden, inggih. Lajeng nyuwun prisa menapa kula menika sowan wonten kasatriyan Madukara lan paduka menika Raden Harjuna. Jagat mboten mboten jangkep kalih tiga inggih kula pun Harjuna. Walah dalah. Yen ngaten mboten ketrangsu keblasuk anggen kula sowan. Pun pas kalian Sherlock ingkang dikirimi kalian admin. Lah lajeng wanita ingkang lenggah ngajengan menika menika tetimbangan kula pun Wara Sembadra. Walah dalah. Ingkang garwa to. Yuh piyoh piyoh piyoh. Ayune persasat mantasaning widodari wiwit saking jejempolaning suku ngantos pucuking rikma mboten wonten gethek cacate. Bayuh. Jan sajlek jumlek kula inggih nembe menika sumerep wanita kok ayune nganti kliwat ukur. Wah, Sang Dewi Katon lam-lami. Hamba Barwangi. Semi. Arum kembange melati. Iki jane kok foto kuwi. Margi panggenan kula menika nggih kathah wanita, kathah, kathah sanget. Nanging werni-werni. Wonten ingkang saking wingking menika ketingalipun wangun. Kados gitar Spanyol menika. Wah, ah, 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 ah. Bareng nyawang saking ngarep pating pletot. Mboten malih ingkang pakulitanipun kuning nemu giring, rupane ya ayu. Neng bareng guyu gusine biru. Lah. Menika Raden. Nanging nuwun sewu. Padhanipun menika kenging menapa Raden? Kok abuh? Menika mboten abuh. Lho lho. Lajeng lha kok mlentung kados ngaten menika? Dintup tawon Arjuna, dintup tawon. Mboten. Menika nembe wewek waja jangkep pitung candra. Wah, lah dalah. Oh, gerbini, gerbini. Meteng to, meteng. Layak to layak kok ayune. Wah. Pancen wong kene lagi meteng ayune. Wah, malah saya ayu. Inggih. Lajeng esmu sumengko pengawak bajra wonten wigatos ing karsa menapa Sang Prabu Dewaratmuka. Nggih. Bilih sampun kepareng matur, nanging saderengipun kepareng ngaturaken kebasiti sekul binuntel ron kalapa. Apuranta mbok bilih wonten lepat atur kula mangke. Inggih. Kasirnakna raos wigih ringa-rina. Nggih, nggih, ngestokaken dawuh. Waleh-waleh menapa Raden? Sowan kula menika sejatosipun namung dapur kautus kalian ratu sesembahan kula saking negari Tanjung Anom ingkang jejuluk Prabu Angka Wijaya. Mangke riyin paduka menika jejering Nalendra nanging kok dipun utus menapa paduka menika Nalendra telukan. Oh, sanes sanes. Kula sanes Nalendra telukan. Inggih, namung kala mangsanipun sok asok bulu bekti lan glondong pangareng-areng. Menika sami kemawon. Paduka badhe ngendika ratu telukan sajaipun namung ningsem. Ah, inggih, inggih. Kula menika pancen ratu ingkang isinan. Kula menika pemalu, Raden. Sowan kula menika kautus dhateng Koko Prabu Angka Wijaya inggih Prabu Jaka Amiyaya. Supados ngaturaken nawala kunjuk wonten ngarsa paduka. Pramila monggo. Monggo kula aturi nampi Raden. Mulat mara Sang Harjuna esmunya kang kamanungsanira. Kasrepan ring tingkahing mungsuh. Ong Koko Prabu menika kados pundi malah wonten babak angleni jujul anusuli. Koko Prabu ing Mandura suraosipun Kintaka Nalendra ing Tanjung Anom nyuwun yen to rayi paduka pun Wara Sembadra badhe kagarwa Prabu Angka Wijaya. Menawi kula angkai Pak Madukara badhe dipun damel Karang Jingga Koko Prabu. Wah, lah dalah panusmane jajalan wis yai menengo tak wangsulane kene. Wah, menungso ra tataran iblis rat. Teking jagat manusmaning jajalan nanti iblis. Hei, hei. Jenengmu mau sapa? Jenengmu mau sapa? Inggih, kula Prabu Dewa Ratmuka. Paduka menika sinten? Nek kowe durung tepung karo aku, ditepunge wae. Aku iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Prabu Baladewa kapernah menapa kalian Raden Arjuna? Iki kadange sepuh. Iki kadange sepuh. Dewa Ratmuka. Kowe dikongkon karo sesembahanmu ngaturke layang, kowe ngerti ora surasane layang apa? Nyembakaken, kula mboten mangertosi, nanging saking panginten kula menika layang panglamar. Yo, kuwi layang panglamar, ngerti yo? Ratu Gustimu bakal ngenake Wara Sembadra. Mongko kowe ngerti dhewe Wara Sembadra iku wis kawangku garwa dening Yai Janaka. Lan Sembadra saiki lagi nggerbini 7 sasi. Ning ya apa Ratu Gustimu kuwi uteke ning dengkul. Hei Wangsulan. Ing atas wanita wis dwengku garwa dening lan wis nggerbini kok malah arep diayunake. Aduh. Lha perkawis menika nyemanggaaken. Bakanipun kula namung dipun utus lan kula sampun dipun paringi purbawasesa menawi Raden Arjuna angekahi kasatriyan Madukara badhe kula dadosaken segara geni. Cangkemmu wong piye? Cangkemmu wong piye? Setan alas dimomo menungkangke alek. Apa ora ngerti ento Balada iki kakangne Wara Sembadra wajle urip tukak, dublak tukak. Cangkemmu e. Ora tatan ayo. Batu jaba. Kyai Samyaji wonten lepatipun Koko Prabu Baladewa kula ingkang nyuwunaken pangapunten Yai inggih awit nuruti dhateng Bramantya satemah Koko Prabu nilar tata krami. Inggih Koko Prabu mboten dados menapa krana menika inggih sampun dados lagak lagon lagianipun Koko Prabu ing Mandura. Koko Prabu Ndorowati menika kados pundi lelampanipun malah wimbuh peteng kados mekaten. Yoh pancen mbok menawa iki Yai Arjuna lagi dicoba nanging percaya wae Yai jer pacoban iku pinangka panungkaling laku. Nanging lamun si Adi Sembada nglakoni lan lulus saka pacoban bakal gedhe nugrahane Yai. Inggih Koko Prabu lajeng prayoginipun lampah kados pundi? Wis Yai perkara raja kae mau ben dirampungi Koko Prabu Mandura lan dimen Dewangi Dimastiaki. Lah saiki prayogane sumene sawetara bebarengan kelawan pun Kakang lan bebarengan kelawan Yai Samyaji manjing ana ing sanggar palanggatan muga kelakon ingkang sinandhang enggal diparingi pepajar Yai Arjuna. Inggih kaluhuran Koko Prabu Punta. Monggo sesarengan kalian ingkang rayi kula dherekaken manjing sanggar palanggatan. Meminta dhateng sih ing Jawata mugi dipun paringana pepajar lelampahan menika lan mugi sesantinipun tansah manggih mulya Koko Prabu. Nggih, matur sembah nuwun merdeka, Nduk. Iya, Pak. Alhamdulillah ya, Nduk ya. Puji syukur kunjuk ngersaning Gusti ingkang Maha Agung dene awak dhewe bebarengan karo paguyuban warga Laras kalenggahan iki wis kelakon sowan. Sowan ana ngendi iki, Mak? Iki sowan ana ngersaning para pepunden lan sanak kadang ingkang lenggah ana ing Pilangreja Nglipar Gunung Kidul kene. Mula sadurunge maturake akeh luwih dhisik ngaturke sungkem pangabekti dhisik, kula katur wonten ngarsanipun Bapak Lurah Pilangreja sak perangkatipun ugi Bapak Panewu Nglipar, Ibu Panewu Nglipar. Sedaya lan sedaya para pepunden lan salam taklim kagem kadang-kadang ing Pilangreja. Ugi matur nuwun katur Ibu Darmiati. Ibu Darmiati iki si sapa to, Mak? Bu Darmiati iki ya piyai kene ning asta ning London kono. Ning luar negeri. Heeh, ning London. Iki ngepasi kondur lan kepareng iki mau ngampirke kanca-kanca warga Laras. Mula diaturke matur nuwun kagem Bu Darmi. Iya, Mak. Banjur iki ujube apa? Dalam rangka apa to, Pak? Ujube Pilangreja ngadani merti desa utawa rasulan. Oh. Rasul Pisang Reja Nglipar. Ya Rasul, Nduk. Kalenggahan iki para pepunden lan sanak kadang Pilangreja iki ngadani rasul utawa merti desa. Lah, sing baku jupe wayangan bengi iki apa? Ayo dijupuk intisarine, mungguh hikmah lan tujuane, Nduk. Sing mbok karepke iki kepiye, Mak? Nduk. Rasul utawa merti desa kuwi adat budaya sing ujube mensyukuri nikmati Gusti kang wis diparingake marang awake dhewe kabeh, utamane warga ing Pilangreja kene. Sawise taun-taun kepungkur ya warga Pilangreja wis keparingan sehat, bagas waras, tias bagya mulya lan wis kaparingan pirang-pirang rejeki lumantar wulu wektu kabeh wajib disyukuri ben kabeh dadi berkah, Nduk. Iya, Mak. Lan sing luwih wigati warga Pilangreja kejaba ngadani rasul nanging bengi iki uga wungon bareng-bareng nyuwun ana ngersane Gusti Kang Maha Agung nyuwun supaya taun kang lumaku iki warga Pilangreja tansah pinaringan rahayu wilujeng rancak nggone padha makarya. Para warga ugi saya wimbuh supeket rumaket sumuyub saeka kapti guyub rukun samat sinamadan lan inggih kanthi semangat kebersamaan kegotong royongan menika mugi-mugi saged ambabar kanugrahan katentreman kabagyan lan kaendahan tumrap kita sedaya. Amin, Pak. Utaminipun dhateng warga Pilangreja saya maju dusune saya reja bagya mulya. Amin. Nduk, ujube kabeh wis diaturke. Nanging kejaba saka kuwi mestine Bapak ya almarhum Ki Seno Nugroho mbiyen ya asring ditimbali mayang ning Pilangreja kene lan sak kiwa tengening Nglipar kene iki, Nduk. Pramila kula ingkang pinangka dados wakilipun keluarga Ki Seno Nugroho, mbok bilih nalika bapak kula anggenipun caos panglipur dhateng panjenengan sedaya menika kathah lepatipun saestu nyuwun pangapunten. Pramila matur ngersanipun para pepunden lan sanak kadang lan ugi rencang-rencang karawitan warga Laras nyuwun wekdal sekedhap kemawon kanggo sumene kintun donga kagem Bapak almarhum Ki Seno Nugroho. Mugi sowanipun bapak kula dipun tampi sedaya amal kasaenanipun, dipun apunten sedaya dosa kalepatanipun, mugi dadosna seda ingkang husnul khotimah. Khususon ila rohi almarhum Ki Seno bin Suparman. Al-Fatihah. Amin. Cekap matur sembah nuwun. Nduk, kabeh wis diaturake. Lah saiki mung kari seneng-senenge. Caos panglipur dasare bengi iki Pak Lurah lan warga Pilangreja kepareng nimbali awake dhewe lan boyong kanca-kanca paguyuban warga Laras. Lan iki ya ana bintang tamune iki. Ana bintang tamune, Mak. Ana, ana. Wis ayo bintang tamune gek diaturi jumeneng. Monggo Mbak Tati lan Mbak Elisa katuran jumeneng. Monggo spote kanca-kanca.